The next schedule is the performance of class 7B with the title Sumpah Sanggoro ing Gunung Kelut. Ladies and gentlemen, it's time to show!
monggo kula dherekaken. Saya suwe, umurku tan saya tua. Romo butuhake penerus kanggo tahta kerajaan iki. Awakmu saiki wis gedhe, Nduk. Saiki wektune kowe duweni garwa. Wujudmu ki ayu. Kena apa kok kowe tansah nolak para priya kang nglamar ki kepiye? Kula dereng purun emah-emah Kanjeng Romo. Nanging projo iki butuhake calon penerusku. Yen dudu kowe lan garwamu, sapa maneh? Nggih, tunggu sekedap Kanjeng Ibu, badhe kula penggali rumiyin. Lajeng pripun niki Kang Mas? Larene ngantos sapunika dereng purun. Menika kedah pados enggal cara supados Dyah Ayu purun palakrama. Nyuwun sewu Gusti Prabu, kula nggadahi usulan kados pundi menawi kita ngawontenaken sayembara. Kepriye syaraté? Sinten kemawon ingkang saged ngangkat Gong Kyai Sekar Delima lan Mentang Gandewa Kyai Garudayaksa menika ingkang saged dados garwanipun Putri Paduka? Ide Kang Api, kepriye garwaku? Kula setuju sanget Kang Mas. Yo wis iku wae. Dayang, wonten punapa Gusti Prabu? Timbalono putriku Dyah Ayu Pusparini. Inggih sendika Gusti Prabu. Romo ngerti yen kowe kepengin duwe bojo kang sekti mandraguna lan bagus rupane. Romo duweni gagasan, aku bakal nganakake sayembara. Lan sayembara kasebut yaiku yen ana kang bisa ngangkat Gong Kyai Sekar Delima lan mentangake Gendewa Kyai Garudayaksa. Kuwi kang wenang dadi garwamu. Prajurit, umumno marang kabeh kawula ing tlatah Kediri. Pancen arep dianakake sayembara kanggo Anggarwa Dewi Pusparini. Sendika Gusti.
makanan gratis ki. Lah. Lambok kira kene duwite akeh kok piye? Wong kok ngawur, uteke gur mangan wae. Berarti lek udu mangan gratis mesti healing gratis bersama ki. Wes, tak jelas nih. Tenanan lu iki, ojo guyon. Pengumuman arep dianakake sayembara dhuwur perintah Prabu Brawijaya. Sapa wae sing bisa ngangkat gong Kiai Sekar Delima lan mentangake Gandewa Kiai Garuda Yaksa bakalan rimo hak kanggo Anggarwa putri Kang Sulistyo, yaiku Dyah Ayu Pusporini putri Prabu Brawijaya. Sing kepengen nandere sayembara, ayo melu aku. Juwo ing sangareping gendewa lan gong sigra laksanakno amentang gendewa lan ngangkat gong. Nggih sinuwun ngestahaken dawuh. Nyuwun palilah
kasih nuwun, mugi-mugi kula saged ngerampungi sayembara menika. Sarehne sayembara ora ana kang bisa ngrampungi. Sayembara enggal ingsun wusanani. Gusti ingkang murbek dumati angijinaken paminto kula mbok menawi kula saged angrampungi sayembara. Yen ngono engkang laksanakno sayembara kisana. Sendika ngestakaken dawuh sinuwun. Sewu Gusti, menawi pemikiran kula mekaten,
panjenengan kedah anggadhahi setunggal panyuwun ingkang awrat dumateng Lembusura. Lah iya, Mbok, kira-kira apa panyuwun kumangka? Aga pratekan kula, pripun menawi Lembusura dipun kengken damel sumur wonten ing pucuk Gunung Kelut? Sejatine urip iki kaya dene wong lelungan neng dunya mung mampir ngombe terus jagat akhirat nunggal lawan pangeran kang titis pangestinipun yakti antuk kanugrahan. Diah Ajeng Busporini garwanipun kakang, kepriye janjimu? Aku mrene arep nagih janjimu, Yai. Iya Lembusura, aku gelem dadi garwamu, nanging aku njaluk panyuwun marang sliramu. Iya Yai, panjalukmu apa? Enggal kondo mengko enggak kulo laksanani. Yen sliramu bisa nggawe sumur ing puncake Gunung Kelut sajroning sewengi, aku gelem dadi garwamu Lembusura. Apa gawe sumur iku kudu ana ing puncake Gunung Kelut? Apa ora ana papan sing cedhek sakiwa tengen kene wae? Ora Lembusura, aku wis mantep njaluk digaweni sumur ing puncake Gunung Kelut. Besok ben aku iso adus penak ning kono. Yen penjalumu kaya mengkono, aja kuatir dia Ajeng. Bakal tak nuruti panjenengan. Muga-muga aku bisa nglaksanani panjenengan. Sesampunipun Lembusura angerteni panyuwunipun Gusti Putri Sigra Milar saking Kaputren terus bablas. Mlajeng ing sapuncakaking Gunung Kelut sareng keluarga Sang Prabu Brawijaya. Dumugi ing Gunung Kelut, Lembusura ngginakaken sungunipun kangge ngeduk siti ingkang badhe ndamel sumur. Pambu
Saantawis dangu, Lembu Suro sampun boten ketingal saking pinggire sumur. Dados, Lembu Suro sampun tebih mlebet wonten sajroning sumur. Ningali kedadean menika, Putri Pusparini tansaya kuwatir menawi Lembu Suro saged minangkani pamundhutipun. Sang putri nyuwun dumateng romonipun inggal laksanakaken tumindak supados Lembu Suro saged gagal anggarwa Putri Pusparini. Romo, pripun kahanan Lembu Suro kok saged nama sumur? Mugiya Romo gadah pratikel kados pundi caranipun amrih Lembu Suro mboten saged anggarwa kula. Yo Nini, aku ngerti karepmu, lan mengko dhisik tak mikir kepire carane iki. Sang Prabu ketawis gugup lan mandeg mangu. Menggale kados pundi caranipun Lembu Suro mboten saged anggarwa putrinipun. Hei, kabeh prajuritku, padha siaga. Dina iki ana perintah sing kudu sigra dilaksanakne, yaiku ngubur sumur nganggo watu lan lemah ing sak kiwa tengene sumur. Aja kata lumpen, saiki uga laksanakno sampe sumur kebak watu lan lemah. Inggih sinuwun ngestokaken dawuh. Kabeh prajurit ngelaksanakaken perintah sinuwun ngurok sumur nganggo watu lan lemah saka jero sumur keprungu sambate Lembu Suro. Tulung, tulung! Aku ana ing jerone sumur. Para prajurit ora anggatekaken sambate Lembu Suro. Para prajurit terus nguruk nganti sumur kebak watu. Senajan Lembu Suro kawruk sajroning sumur, ananging sambate isih krungu saka jero sumur. Lan Lembu Suro murka nganti sumpah. Tenono, besok bakal kepethuk piwelasku kang makaping-kaping. Yaiku Kediri bakal dadi kali, Blitar dadi latar, Tulungagung dadi gedung. Brawijaya! As the master of ceremony this morning saying goodbye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.